Oh, caping gunung nonton tayo. Ora beda koyok mau siang. Ya, wis pokoke andalan caping gunung nonton tayo. Para sagung pamirsa. Wonten ing kalodhangan dalu menika sampun kepada haminangani atur panyuwunan wali gending paling sampun saking panjenenganipun Simbah Mardi. Caping gunung nonton tayo. Hai. Hey. Just Terima kasih.
kiri wana campur sari biji audio kok bisa